Tulungan aku. Tolong mata nek kae apa piye? Wong wis repot rene sing nulungi kok. Oh, pancen dantok mbluk. Kok kemaos misuhi wong wedok, pancen tonggen lanangan gemblong. Atur masa gemblong. Duwe bojo nang kok gak tau muleh. Iten ana tak goleki kok sampe temu. Eret-eret. Mbak dasar pi? Paman garo bojoku ta, Mbak? Long tem duwe bojo dadi golek-golekan iku lho. Lah sedino wis ra muleh lho. Yo mesti ra muleh. Wong omah bengi bar mendem karo aku kok. Lho, lah karo ora pegah, Mbak? Iya mesti mulai papat mening-mening. Iya, kaya ngono kuwi kokane tonggen tibake nang mburiku. Iya ae to. Wong ora yo jaman sak mene. Yo tak golekane yo, Mbah yo. Kuwi ayo kono. Wonge ning lincak. Yo, golekane tonggen kokane ngono kuwi tonggen. Rek, ini iki lho, abote dadi RT. Dikira wong-wong lho bayarane akeh ye. Gimana wae dibadok. Gitu proko lho kurang. Salah dhewe to. Warga milaku. Aku ae lho gak tau metu koleng. Lah kok data warga. Ya dulurku dhewe ae to sing tak data. Ngene lah yo beres. Alah wong yo lurah nyedabrus. Ngejak ropat rapat. Ora enak duwite. Ngono arep matung lurah. Yo mesti dadi to. Maksudnya dadi gawe. Apa to? Enggak, gue to. Pak lurah. Tapi tunggu dulu, Pak. Berarti tunggu di matamu kuwi. Biar rene. Antel, Bos, jones-nesu. Awakmu kan tak kei tugas takon data warga. Wes apa urung? Nek timo data guna kecil tok, Bos. Data ngene kok. Ya. Tak wacane yo. Nomor 1 jengati ini. Wis sapa to, Teh? Yang buri kuwi to, Bos. Buriku. Nomor loro jengati 6. Lah wis sapa? Yang buri ku neh kono, kuwi mbahku. Nomor 3 jengati 5. Lah wis sapa, Teh? Mbah buri ku nemu. Burine neh kuwi wit gedheku. Beh. Kendek mengok pandang burimu ae to, Teh. Jane iki wetenganmu pegak enek to. Ya enak to, Bos. Tapi kuwi dudu batik kuwi. Lah iki nomor papat iki kok jengat D. Kuwi sapa to, Teh? Jengat D ya aku dhewe to, Bos. Awakmu. Yo to. Mulane tendang rabio neh. Nek jengat iki ben enek sing ngopeni ben gak dhewe. Iki kudu dirubah, Teh, datamu. Sik to, Bos. Maksud iki kang rubah piye? RT kok pegah pekok ae. Wes aku gak urus aku. Thank you.
legae ta manusane tibae kok batang ning kono. Ora ngerti wong wedok ndek omah repot tadi kon tuku minyak golane angel ram. Pe, tulung ana aku. Tulungi mata nek kae apa piye? Wong wedok repot ra nek sing nulungi kok. Oh, pancen dantok mbluk. Kok malah misui wong wedok, pancen tonggen lanangan gemblung. Aku masa gemreget karo tonggen aku. Ane apa tak bu? Ayo kamu eh, arta kongkong tuku minyak kira. Pak aku mengkerumut kongkongnya Pak Sarjara nih kalau tiang ngombe karo pura. Ayo, kamu eh. Ayo apa tak bu? Beres, saya ayo kamu eh. Kambi tuh keri. Beres coba, kambi keri, rak keri keriman. Tare mang keren kau gelator kok. Kamu bu. Beres, sepeda saya gondel maling ya sepeda penting mendapat koma. Ayo.